Dito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi malam ini kita lagi pesta lur. Pesta bersama teman-teman di Desa Kenangrejo. Boyo. Oke lur, jadi ini adalah makan besar anu syukuran Lucky Bleduk menjadi diangkat menjadi pegawai negeri. Makan besar lur. Syukuran. Wes syukuran wis pirang tahun lur? Oke. Rong tahun tetap ya. Alhamdulillah wis diangkat pegawai negeri lur. Makan besar, Bro. Segone rong mateng jek didangno segone. Yo Mas Ibran. Yo jek didangno. Mosok jadang. Jadang, Bro. Mateng. Syukuran kok Lucky Bleduk diangkat jadi pegawai negeri lho, Bro. Iki ikan bakar. Keren banget. Aku lagune matiin sik no. Kopi rek no. Lagune no. Kita icip dulu iki sing wis mateng lur. Ki wak nila kondi Mas Bron. Aku nak ngombe iki. Aku bakar iki. Aku ngombe kepen bakar. Piro sak kilo iwak nila? Ki kok jempu. 30. Garing ket mau iki. Mosok? Garing ket mau. Jadi ikan bakar ini cocok karena sambal kecap. Colo-colo. Ini kayak petuan menus pisan. Jadi ceritanya angka lagi metu lho. Petuan menus tak cangking. Menus ini apa? Aku tuku komik menendang ya. Kowe kok turun nendang nyapa ora tau mulih. Mosok turun nyamper kono. Turun nyamper dhek. Turun nyamper iki. Dhek iki aku petuan subuh lho. Iki mulai ge. Subuh. Wis duit duit ora? Enggak. Sore mau ki apa? Ora ada duit. Blas. Dito. Banter. Beng ngawur. Ngawur. Wis banteran. Amor. Iki pasti sakaja. Tapi aku arek anu, arek review nek iki gandeng karo PI. Coba delut. Ya Allah. PI. Delut tok. Gandeng karo PI. Delut duduk. Telepon nek lu wong edok ki lho aku jan. Iki bojone gembeng. Bucin. Bojone gembeng ndi? Adi. Lho ki tangane apa? Tangane nggowo apa mun ndek iki? Iso. Nek lo iso nek lo kelo lur iso nek kirimi. Iso nek dong. Gawe triyono wis masuk cah telu ki, tenan. Cara gawe triyono aku yakin viewer-e sing delok di atas 10.000 terus anteng. Nek cah telu ki in friend. Tapi kok lupi ketetok ya. Ketetok telu ya. Ketetok lup. Lungguh se tok lup. Aku yakin anu in friend cah telu ki di atas 10.000 anteng. Nah, mirip loh. Mirip, Bro. Kira rokok kok tuju. Kok malah ngeblur ya gitu. Oke, capek gembeng. Bumbunya entek lho, bumbunya lho. Entek. Entek di. Bumbunya di ya. Anu, kamera. Bumbunya apa tuh? Wei, Pak RG channel YouTube. Siapa? Aku isane opo? Aku isane opo? Sini ku yang pargo. Tempe lho. Bubuk apa sosis yang pargo ndi? Karo anu. Rekam di. Lok trio gerane ngono apa trio gerane? Trio gerane apa to? Sak dipute. Yo. Aja numpak motorku lho, Pi. Ora iso mandeg. Ki cah ki lucu ki nek didadekno telu sapan ya iso. Iso inframe cah telu no sangar ki. Sajiku tempe. Trio ketek jadi gembe. Ketek tok e jadi ngawur ta. Sangar lho, talent nasional lho. Yo sing dadi. Lah, we. Tak kayak duit, pes ditapui wong-wong eh, romplai wu ya. Kalau nak debutan kemalahan. Iya iya saya tapi. Iya ditapui wong-wong. Gue cek siapa nih? Terekam lo. Wei sing gak tepung lo ya sing apa? Kok gue cerewet aja kok so.
Ya orang lewe. Salam gue mbakmu. Iya toh, sih toh. Salam gue mbakmu. Salam. Iya. Mbakmu jadi saya jadi ikut bebek. Salam gue mbakmu ya. Iya. Namu nyampe nongko bi. Karo. Cacong. Lelah salam bi. Terus mbak. Untuk salam kau Arjuna nih telagan. No. Mana? Yo. Mana yo? Tenan ya. Oke. Lo apa tuh kok buntul? Lito. Berarti kita nganu. Kuning nggih. Beng gak krungu neh, Beng. Baleni neh. Kuning nggih. Ya lo digodak iki. Tak ketak ndas. Sing aja sing pong sing umbar karo angel cah iki diturut iso ora? Lek kerek muni lo. Aja sing tepung ngono. Ya. Bumbu ikan bakar. Oh. Bumbu tempe goreng okay. Tapi sing gak tepung. Mrica karo kunir lo. Kon karo bisuk. Bleduk yo ora iso moto. Kudune PI bleduk. Tuwa tepo tak kok ndasku ngendi wong ya? Karo dewat kawan, dukawan. Ndang karo kowe. Licik. Apa, Ben? Tepung lho. Ora elo. Iki barang pas koplo ne cak. Ora elo. Koplone, Bro. Padha setelane padha. Ya wi gua mupuri raine apa kita? PI. Rene. Tau iki cangkemmu kok. Lah kok ngene iki karo kowe. Ora. Padha dicule. Padha. Berarti. Ditebak lho karo cacah, mesti bali nggo tepung. Aja mlayu topi. Tak sawani 10.000 rene. Eh, sawani 10.000. Sumpah ora tak kethek aku gak tau anu. Ndak to. Ini tak tak kira traktor pakku. Timbang melok wong ra dibayar we. Sawane iki. Titip salam go mbake ngono. Ika. Ya nek dalam genggaman to. Wih de. Piye? Nek mu nyalamno piye ngene ning iku? Eh, nek sekolah ndi? Nek mu nyalamno ning iku piye, Mbak? Entuk salam kok ketek ngono ya? Ika. Ya piye? Kok Mas PI to? Api duwe apa? Lah nek Andi piye? Thomas Andi. Wih, sing ganteng. Kenya aku wae, kenya aku tak godak wae engko. Aja ngale to. Lur, akhirnya dibumbu kecap tok. Nah, iya to. Wis nggo celorengane ben yo tepung ben akeh. Iki mbok setel garing apa mbok setel apa? Garing. Iki lemes kabeh. Yo lemes. Cek anu kurang amis. Kurang masuk. Bulet cangkemmu. Heeh. Lho. Ayo tak bagi-bagi takjil. Padhe iki lho, Padhe. Duite sapa ngebagi-bagi takjil? Gantok Andi gak ngetok nih. Letak. Cukup proyek tak colongno wis esuk. Oke. Ide. Nongo makan besar. Ikan nila. Oh, masa pembalap ya? Pembalap karung. Setua. Ayo mantarmu Alpa kan ini. Eh? Tadon. Neng? Gue minggu. Ayo pero. Rong ayu mau rong. Malah dijek. Kita mau nabrak uang barang ini nih. Nanti bu. Bapak entek pero? 5 juta. Entek rasa di. Pero? 15 juta. 5 lo jadi sih. Kata gue kok lurah kok. Ganteng lho. Wena putih ganteng lho. Kerjamu apa saiki? Ya ngerti dhewe to kerjaku yo wis diamben yo sak eneke apa. Mimpin rock and roll padahal gitu to. Zaman dulu. Saiki wis gelem apa-apa wis tanggung jawab ben basa rabi. Wong wis omah-omah. Semua-mah betul. Oh, sapine payu. Wis suwi kok payu. Semangat. Nur. Semangat ya. Kira-kira duitnya mau bukain bojomu pra, klarifikasi weh tak kaya duit apa yang kaya bojoku pak? Renagen mau susunnya tak wadil dikaya ngoplo ora tau nih renagen lo ngomong lah soalnya weh mau mama tanggung jawab lah lo betul lo, betul susunnya renagen lo formula? Anak koda lo SGM anak koda SGM anak koda ya bro kalau kumbahan beras gak tuh ya no? Iya apa? Tajin lah wong biar lo susunnya tajin iya toh wong biyen ngono lho lu kok iso berarti anak bedo kok kowe iki gak niru pake anake ganteng lho Bang ganteng ngurun gue pamit to busi to cowok anake ayu cowok ayu
Iya ayu. Senake ayu ngono. Mulus Mas. Mentol aku dadi cilik nek pengen tak pacar. Oleh blumukan ya alhamdulillah, lho. Kuwi barokah, Dik. Mawe bojomu lek kowe barokah. Masa ora bencana? Wong e ganteng kowe bencana. Ben, saiki nek ganteng gak setia nggo apa? Woi, betul. Eh, iki ku pengen ning iki lho ning Tiba neng mah kecuten. Eh bojone ibok aku we Mas, awer beduk ora aku ning Jakarta padahal. Awer beduk ora anu. Mau yo anu. Mas, beduk kon mulih nek amor motor. Kon njaluk gembek ya. Enggak. Aku bayar gak Beng. Apa tuku takjil ngono jek. Wis Loriko mau adalah vlog dari pesulap merah dan teman-temannya. Terima kasih sudah menonton vlog ini, terus support vlog ini. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.